ala Muhammad. Yang budi Pak niku ngose. Pak RT. Panggil Pak RT apa nih? Yang budi Pak RT. Nggih. Oh, salat wengi. Nggih, pun kula lajengaken bape. Oh nggih, niki tasik bahas kubur Pak nggih. Niki damel pangemut-ngemut muga-muga kula jenengan saged lolos alam kubur sehingga bejo dunya bejo akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten keterangan ngeten Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapa-sapane wong arada yakhudum min adabil qabri, sing sapa wonge iso ngreksa utawa selamat ing adab saking siksa kubur, fa alaihi ing ate siksa kubur mau an yusalli majma' arba'atan, mongko iso ngreksa njaga patang perkara. Asya'a pira-pira perkara mau wa yakhlunut yen to ngedohi arba'atan patang perkara. Jadi nek pengen selamat alam kubur Pak nggih kudu iso njaga patang perkara lan iso ngedohi patang perkara. Allahumma sholli ala Muhammad. Yulazimuha ing papat mau famuhadu fardhu, yaiku ngelakoni al awalu kang awal yaitu sholat. Sepindah Pak, kulon jenengan ben selamat siksa kubur, siji kudu ngelakoni sholat. Pun genep dereng Pak sholatnya? Insyaallah genep napa dereng? Lah ngun jelas yang berarti. Insyaallah gak jelas. Mboten napa-napa. Karena sholat niku dados tameng, dados penyelamat panjenengan. Dikiaske sholat niku kain saderma iso njaga kula jenengan sanget saka siksa geni neraka. Nek jenengan gadah kain niku selamat akhirate. Lah nek salate bolong-bolong otomatis kaine ya bolong-bolong. Nek kaine bolong mongko ditambal karo poso, karo zakat lan lintu-lintune supados kaine mboten bolong. Lah jadi amalan sing pertama kene kedah wajib dilakoni nek ngaku wong Islam nuwun sewu kudu nglakoni salat. Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wong salat wing iso njaga perbuatan kecil lan mungkar. Pertanyaane enten tiyang niku salat nuwun sewu yo salat, kadang yo maling, kadang yo salat, kadang yo ngombe, kadang yo salat, kadang yo metuk nyuwun sewu lho niki. Enten mboten Pak ngoten niku? Kok bareng to dengarin. Nuwun sewu lho niki. Ngoten niku pripun? Pak, nuwun sewu kula ngemutke. Salat niku tandane panjenengan ngawula dadi hambane Gusti Allah. Tetep nglakoni salat. Salat niku perintah Gusti Allah, ngaku hambane kawulane Gusti Allah. Berarti jenengan cek nganggep Gusti Allah nek Gusti Allah niku Tuhan panjenengan, pangeran panjenengan. Lah cek nglakoni maksiat pripun? Ben suwe-suwe nek salate wis bener, wis masuk, terus oleh kemaksiate kemungkarane ilang. Sesuai kendus ilang. Nek gelem nglakoni salat mergo salat niku nggak ada hidayah setrum ning Gusti Allah. Nek setrum kuat maksiate meski ilang. Lah ngoten. Sing sora niki gak gelem salat yo nglakoni maksiat. Lah niku Pak, terus hidayah keng pundi? Padahal hidayah niku dijemput, petunjuke kasih Gusti Allah kudu direksa, dijogo ya dijemput, digoleki. Salah setunggale kali salat. Asane kang ping indho yaiku nglakoni wasodaqatu, kon nglakoni sedekah. Benten Pak nggih, sedekah kare nafkah niku benten lho Pak nggih. Nek kanggo bojo niku napa Pak? Nafkah. Lah sedekah ning bojo apa? Napa?
nek ngowahi dhuwit ning bojone niku nafkah. Nek ngowahi dhuwit ning bojone niku nafkah, Pak. Lah sedekahe pripun ditambah kalih senyum ngoten lho. Lah jenengan ten garong ngowahi bojo nggih belanja mikake nafkah. Tapi nek jenengan cemberut utawa merengkut bojo jenengan slemen mboten. Gua bater. Terus sing guri jam mboten. Wis bojone Mas Luwun jam mboten. Berarti Mas Luwun nek ngowahi belanja gak senyum berarti. Wah, waduh, cawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi jenengan nek sedekah lillahi ta'ala krana Gusti Allah ora krana pamrih. Sedekah napa kemawon? Dukoten masjid, dukoten bocah yatim napa mawon kanthi ikhlas. Niku mengko jenengan ikhlas ketoke penggawean sing sepele ning ora ora nek niku Gusti Allah ridho iso nyelametno kula jenengan ing siksa kubur. Nomor kali napa? Sedekah. Asalu kang kaping 3 yaiku wa qiraatul wal Qur'ani lan maca Qur'an. Nek maca berarti buka mboten, Pak? Nyekel Qur'an mboten, Pak? Nggih. Jenengan gadah Qur'an, Pak. Najan ra iso maca, Pak, jenengan wudu jenengan buka tok gak diwaca, jenengan pandeng ayate Gusti Allah kok kanthi ikhlas, kanthi cinta Qur'an, cinta Gusti Allah ganjarane ngalir. Gadah Qur'an ten griya mboten, Pak? Gadah dipandeng Qur'ane karena cinta sayang ning Gusti Allah, insyaallah ganjarane ngalir. Tapi niki sunah kon maca. Kon belajar nek derek saged berarti belajar maca. Nggih. Sing penak Pak nggih ngakehno maca surat Ikhlas. Sing sapa wae gelem maca surat Ikhlas kaping 3 padha karo ngatamne Quran. Jadi Quran jenengan buka maca surat Ikhlas. Penak Pak nggih? Mayar. Islam niku memperingan bukan mempersulit. Jadi buka guru dia juz 30 dibuka maca surat Ikhlas. Mboten napa-napa, pokoke Qur'ane dibuka. Niku menjadi saksi, Pak. Quran niku termasuk kalame Gusti Allah saged nyafaati, saged nulungi kula panjenengan. Nggih. Quran niku besok runtang-runtung akhir zaman en akhir dadi syafaat, dadi ngowahi jenengan syafaat, ngowahi jenengan pitulungan. Dadi matur ten Gusti Allah, Gusti kawulane jenengan ingkang asma si A misale Pak RT niki rajin maca ayat panjenengan kula seksine. Lah niku saged mbelani jenengan moga maca Quran. Selain syafaate Kanjeng Nabi yaiku enten malih syafaate Al-Qur'an. Dadi maca Quran Pak nggih, najan niku maca surat Ikhlas. Bar salat maca Ikhlas ping 3 mboten napa-napa. Mboten ngertos niku amal sepele ning Gusti Allah ridho. Gusti Allah las niku saged nyelametken kula jenengan ora weruh. Lah ngoten niku lho Pak. Kadang amal sepele niku ndadek kula jenengan salam mboten ngertos, saged sepele. Allahumma sholli ala Muhammad. Ar-Rabi kang keempat yaiku wa khasuratun tasbih, yaiku ngakeh-ngakehi maca tasbih. Pripun Pak ate tasbih niku? Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Maca tasbih subhanallah maha suci Allah berarti ngagungne muji Gusti Allah. Dadi Gusti nuwun sewu Pak, seorang hamba menungso niku nek pengen duwe hajat aja langsung njaluk tata kramane. Muji ning Gusti Allah. Nuwun sewu bados lan jenengan pengen rezekine lancar, awake sehat, selamat, aja langsung njaluk. Tapi muji Gusti Allah sik misale ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim, ya Allah niku Gusti Allah walah sasih ditambahnya subhanallah, alhamdulillah, Allah bar niku muji Gusti Allah sik. Nek wis muji Gusti Allah lagi njaluk ya Allah kula nyuwun napa hajat panjenengan. Tata kramane ngoten Pak. Bakdo niki ditutup kalih sholawat. Mergo sedayanipun donga kok ora nek salate mboten dugi ora teko ning ngarsane Gusti Allah taala. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambah malih fa inna hadis lan sak temene iku perkara mau berarti nglakoni salat, sedekah, maca Quran nang maca tasbih mau al asya tuntuhum iku dadi
pepadang al-kubi ing dalam kubu wa tawassulan dadi jembar. Pak, kok jenengan pepadang al-kubi ing dalam kubu wa tawassulan dadi jembar. Pak, kok jenengan nglakoni wau kubure panjenengan setunggal dadi padang, sing nomor kalih dadi jembar dadi ombo. Kalau kemutan bayai kula rene dawuhe, lakonono salat nek pen kuburanmu jembar. Iki kula ini kok jembar sepri bayai. Jembar nek ukure menapa karo 36 musuh 36 persegi. Sakniki jenengan ngeduk kuburan niku ukurane pinten, Pak? Sak meter musuh 2 meter kurang lebih ngeten nggih. Tapi jenengan nglakoni niki dadi padang dadi jembar panjenengan, jenengan pindah alam barzah niku kubure panjenengan dadi 36 persegi. 36 persegi. Den bayai itu nak bayai nek dawuhe ngoten niku. 36 persegi ombo beten, Pak? Ambar ombo tenanan. Wis gawe gulung gawe nosonon. Niku nek kuburane padang tur jembar. Syukur-syukur amal panjenengan mbaturi panjenengan. Amal pripun? Kaya jenengan niku nek amale bagus, salate apik dibaturi karo bojone dhewe. Padahal bojone mboten nderek, Pak nggih. Pak, dengan gadah bojo nek kula jenengan ninggal bojone melok mboten. Nderek mboten, Bu. Kok meneng to saiki malian. Lah yang ngetukne nang ngetukne tek rambut melok jegur. Niki sanepane kiasane besok dibaturi kaya bojone dhewe. Kok dadi bojone sing apa amal ibadah kula jenengan padha karo turune wong manten anyar. Niki nek oleh nikmatku kubur. Iku nek nikmat kubur ngoten niku, Pak. Kuburane padang jembar sing baturi bojone dhewe kaya manten anyar dadi 6 ngoten niku. Seneng apa seneng? Seneng betah. Menawa son teko dina kiamat ngenteni ya betah mergo sing baturi manten anyar. Manten anyar mboten wonten kawak, Pak niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Niku patang perkara sing jenah lakoni supaya kubure panjenengan padang lan jembar. Ditambah maneh wa amma la rabi'u lan aja nglakoni patang perkara iki. Napa niku? Wal kadzib lan goroh mbujuk. Nate mbujuk mboten, Pak? Kok banter Pak RT? Mbujuk sinten Pak RT? Kok bojone dhewe. Oleh bajaran bayar 100.000 ngakune 50.000 mungkin. Oh nggih lho. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing pertama, Pak, dijogo semampu panjenengan pun ngantos omong goroh, ora mblethuk. Lebih-lebih dimaton garwa niku sigarane nyawa belan jiwa. Kathah tiyang kaku niku jegur neraka mergo goroh karo bojone. Niku nek bojone setunggal. Nek bojone kalih lel kapat. Kranten napa? Goroh niku ketok sepele. Ora krasa. Nek sejatosipun dadi amal perkara sing ndadekno kula jenengan disiksa ten alamku kubur. Nah, dipun kurangi, Pak. Belajar menjadi jujur, ojo kadzib, bohong. Goroh. Ditambahne wal khiyanatu lan khianat. Berkhianat diparing kepercayaan belenjani janji. Allahumma sholli ala Muhammad. Contohnya napa? Misalnya Pak RT nalika nome kali bojone janji ku akan sehidup semati misale. Wah. Misal Pak RT iki sehidup semati bae bojone mati dhisik, Pak RT kudu melok Oh, niku nepi janji ucapan, Pak, niku dereng janji sing diutang lah niku. Niku lagi janji ucapan. Cah nom-nom biasanya ngoten niku bahaya niku. Sehidup semati bae mati golek neh bae. Niku duwe ucapan janji. Janji malih napa? Nek duwe utang. Pak, wong nek duwe utang iku ora iso mlebu swarga kejaba nyaur utange dhisik. Gak ada utang mboten, Pak? Kathah mboten. Wis muga-muga lantaran ngaji iki ndang dilunasi utang muga-muga. Allahumma amin.
Oh, cukup neno. Berkhianat. Sing nomor loro berkhianat. Sing nomor telu napa? Sing nomor telu napa? Wan namim matulan adu domba. Senengane hasud, ngibah terus ngasut, ngrasani tanggane terus adu. Sing sering adu niki tiyang jeler napa sastri? Ayo wong itu gak terima ya. Pripun Bu sing adu wong itu napa? Oh jaler jare wong itu. Lah nek sing tukang rasasan jaler napa setri asal-asan? Oh itu. Oh, sing ngrasa-rasa nang wedok sing suka ngadu-adu wong lanang. Tapi sejatosipun perkara sing sepele ketoke ringan ning dadene kula jenengan iso disiksa ten alam kubur. Allahumma sholli ala Muhammad. Sepele Pak nggih. Sepele ketok adu-adu ngibah bareng adu-adu. Sing nomor tapak niki sing bahaya Pak niki. Akeh wong lanang akeh niki. Ora kang Pak yaiku wal baulu alal badani, yaiku nguyuh pipis kencing ing ngatasé awak. Pak, nek jenengan bakdo pipis ngoten niku cawik mboten? Kok guyu to Bu? Sing iki malah guyu. Ayo. Hati-hati niki dawuh Kanjeng Nabi niki kula teruske. Kalau terus kayak gini kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasul astajilu wa minal badali wa innahu adul adabil kubri. Akeh wong disiksa ning alam kubur pergo napa? Perkara pipis ora cawik sampai nyiprat ning awake dhewe. Nah, berarti cawik niku hukume wajib. Nah, bersuci toharoh kudu cawik. Kok jenengan pipis lebih pipis karo ngadeg. Wong lanang pipis ngadeg napa lungguh, Pak? Lah aku ya. Oh lungguh men. Oh sing lungguh tiyang string nggih. Lah niku ngati-ngati, Pak. Kok pipis panjenengan niprat ning badane panjenengan dereng jenengan sucene sampai garing kering niku dadi adab jenengan ten alamku kubur. Kanten napa teng neraka niku ten alam kubur kathah tiyang kakung seorang laki-laki disiksa mergo gara-gara pipis kencing ora cawi, ora suci, ora toharo. Tapi wong wadon ten jegur neraka kata-kata mergo wani karo bojo. Pripun Bu? Rata-rata ngoten lho, hadise ngoten niku. Niki ngaos lho Bu, kula maca kitab niki. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi kakung tiyang kakung panggene saged pipise lenggah terus cawi. Nek pipise ngadeg pripun? Sing ngati-ngati aja ngantos kecipratan ning badane panjenengan. Sing ngati-ngati badhe iku terus cawi disuceni. Wong lanang juga iso ciprat kok. Lha menawi Pak RT jenengan pipis saking banter pipis nyiprat natap watu nyipraten badane natap ten sikile napa bener jenengan ngoten lho ngoten. Niku bahaya dadi siksa kubur. Pripun? Mboten enten toya. Nek mboten toya pripun peper. Peper. Jenengan pados krikil sing kirane bersih resik dilapi resik damel peper. Usap-usap. Nggih di sak usapan mawon mungkin babras mungkin. Nek bunda sing ngesakne bojone mungkin. Wong pasir iki. Pasir itu pados barang sing sakjane saged nyesep air kencing. Bejama sakniki semayat damel tisu. Nah, gitu Pak. Lah nek sawah gak nggo tisu piye? Golek krikil. Wah, nek mboten krikil gene pripun? Golek banyu ngombe. Biasane ten sawah nggo banyu ngombe biasane. Damel sawi. Lah nggih kata mangketen sawah jadi kata niku. Lah ngoten lho. Pramila napa hadis niki nerangno
tipis hati-hati nek ngenak badani panjenengan berarti Kanjeng Nabi wis ngembutne wis ngati-ngati bab pipis niku saged njigurno kula jenengan ing siksa kubur. Jenengan bayangke Pak, kok jenengan angsal siksa kubur wis nggone peteng sempit disiksa malaikat. Nggone peteng sempit disiksa malaikat, dicokot urojak sing wenane plus ngenteni sampai dina kiamat disiksa terus. Jenengan gadah putra, gadah keturunan gak soleh, gak gelem ndongakno wong tuane wis nemen niku mungkin. Allahumma sholli ala Muhammad. Mang mula Pak nggih, gadah pensiunan. No pensiunane siji sedekah wau. Nomor loro ilmu sing barokah, yang gadah ilmu iso nyok Fatihah ditulano ning anak turune. Nomor telu gadah putra, putri ingkang soleh lan solehah. Pak, nek putrane dereng balik dipentaki kon ngaji. Dan diimukno salat walaupun wis balik wis gede diimukno bab salat. Wong tua niku berat Pak, wong lanang niku. Berarti pripun? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kudu nyelametno jenengan piyambak lahir batin, nyelametno bojone, nyelametno anake, nyelametno wong tuwa, nyelametno mara tuwa. Abot ya wong lanang niku Pak nggih. Siap dadi lanang Pak nggih. Ya siap to kudusan. Lah wong wadon pripun? Wadon penak Pak. Bu, mereng mboten niki. Tiyang setri niku pengen munggah swarga penak, nglakoni 3 perkara. Apa niku? Siji taat Gusti Allah. Nomor loro taat Kanjeng Nabi, nglakoni sunah perintah Kanjeng Nabi ya perintah Gusti Allah. Sing nomor 3 taat karo bojo. Angger taat selama perintah niku sae manut wis otomatis mlebu swarga. Penak lanang utang penak wedok Pak. Penak wis. Nggih wedok telu nek lanang akeh. Lawana. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih, dados jenengan saged slamet alam kubur, iso padang iso jembar nglakoni padang perkara. Siji nglakoni salat, nomor kalih nglakoni sedekah, nomor 3 nglakoni maca Quran, nomor 4 kakeh-kakeh maca tasbih. Lah patang para sing didoi napa ben mboten kena azab kubur? Siji olah mboten goroh. Sing nomor 2 ora khianat. Nomor 3 ora adu-adu. Sing nomor 4 nek nglakoni pipis kudu cawe. Ngati-ngati Pak nggih. Ketok sepele ning bahaya niku. Allahumma sholli ala Muhammad. Enten panjenengan mriki Pak. Sekati mohon Pak nggih. Cekap nggih. Nggih, alhamdulillah muga-muga kanthi lawas kedik niki mawon muga wonten guna manfaat dados sababiyah muga-muga kula selamat dunya selamat akhirat. Allahumma amin. Yang terakhir pilih kula pribadi dan tutur supolen mboten jumanah panjenengan kula nyuwun samudra pangkang sami. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.